Lah khusus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku kena khitab anit tabi millata Ibrahim napa Hanifah. Nggih niki rungokno tenan. Nak ngoten Nabi Muhammad boten ngarah disyariatno para pangeran nganggo modal kiring boten ngarah. Bahkan Nabi dawuh kadal fakru ayakuna napa kufron. Nak kepikiran teman-teman rawan dadi napa kafir. Karena tentu beberapa kristenisasi dan sebagainya yang dibidik atau jadi objek tentu umat Islam yang sangat napa fakir. Karena itu menjadi problem. Nggih fakir boten dosa wong takbir, tapi nu nak mbok nikmati nu dosa. Ini mergo kadal fakru ayakuna napa kufran, harus dilawan. Karena itu termasuk kategori a'udzubika minal bukhli, termasuk wal fakri wa ghalabatid dan sering utang, kakean utang termasuk al musta'ad minhu, sesuatu yang dihindari Rasulullah. A'udzubika minal jubni wal bukhli termasuk wal fakri wa ghalabatid dan wa qahrir rijal. Mun iki rungokno tenan. Kenapa fakir menjadi masalah? Fakir itu nak ditompo secara baik itu baik, kayak konteks Nabi Ayub. Tapi menjadi ketika tidak baik, ketika kelihatan tidak baik, ini ngeten. Sampean duwe ibu wajib birrul walidain. Ibu sampean loro wayane rumah sakit gara-gara melarat. Karpu ya tak go priksa tapi pimen aku mangane kang ilang. Pokoke fakir ketara ora ana gunane nak wonten musuh. Padahal dalam sunnatullah tentu musuh itu selalu banyak. Kata zaman Kanjeng Nabi ngadepi kelompok Romawi, kelompok kafirku Quraisy. Tentu dalam konteks melawan kekuatan besar, sahabat yang melarat-melarat kados Bilal, Ammar, Suhaib tidak akan jadi pahlawan. Tentu sejarah besar saat melawan kekuatan besar adalah Sayyidina Utsman Abu Bakar. Karena sahabat yang fakir tentu dapat sakit memberi kontribusi. Andai kan fakir itu jadi syariat, tentu kasihan umat Islam, karena kalau ada musuh atau ada kewajiban yang butuh finansial, orang fakir akan menjadi problem. Niki rungokaken nggih. Tapi Islam tidak mungkin anti fakir, karena fakir itu takdir. Masalah ya besutur rizqa lima yasa napa? Waduh, nak ditegur kere semuanya ra iso sugih tenan. Sebab itu kewajibane wong kere niku sabar. Paham nggih? Tapi sabar sak mangke itu sabar pasif. Niki sampean ngaji tenan nggih. Sabar sak mangke sabar pasif. Piro-piro kelar mangan, seralawan lah pokoknya kelar mangan. Itu kecelakaan nggih. Sabar model begini napa? Kecelakaan. Mboten ngarah sampean para pangeran, acarane sabar mau ngeten kok. Kalau zaman Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam, fakir itu dilatih, dihilangkan lewat visi-visi besar. Ya, kula gadah data ilmiah masalah niki. Zaman perang Khandaq niku Nabi damel Khandaq. Niku badhe mangan mboten kuat. Setiap kali ngeduk Khandaq, ngeduk parit sing nggo menghadang pasukan Ahzab. Niku Nabi niku kelaparan, sahabat iki kelaparan. Tapi dibalik kelaparan ini dari Nabi wis melarat-marat ngene lah sampeyan niku kerajaan Romawi. Niku zaman niku teritorial Palestina, Yerusalem. Niku pun masuk teritorial napa Romawi. Niku Nabi malah sempat guyon somben teritorial Romawi sing Palestina dikuasai wong Islam. Kowe mar sok ben sing kuwasa. Tapi aku pesen sok mahkota Romawi nggokno Suraka. Akhirnya wong munafik malah mencibir Nabi lah ya mat kemangane ra kuat kok ambisi ngalahno napa Romawi. Apa yang terjadi? Akhirnya wonten ayat turun kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Niki rumaken. Dan itu terbukti Nabi tesih sugeng niku menangi perang Dzatil Usrah. Niki eling-eling. Nabi tesih sugeng menangi perang napa? Dzatil Usrah. Perang tersulit dalam sejarah Islam. Sampai gambaran Quran bisa atil usroti saat sulit. Sampai digambar Quran meh sebagian atine sahabat niku yazihu qulubu fariqim minhum. Sampai sebagian sahabat mawon imane meh oleng. Mergo diharuskan perang Tabuk yang harus melalui perjalanan panjang menuju kawasan Palestina. Ini riyen namine Syams dan Palestina, Lebanon, Syria. Riku riyen istilah bahasa kitab napa?
Syam niku nglebokno Lebanon, Syria, putih Palestina. Niku mun dikuasai Romawi. Nah niki rungokaken tenan. Orang-orang kaya kados Sayyidina Utsman nyumbang ngantos 50 unta. Ngantos 1000 jaran, pokoknya niku pun miliaran. Abu Bakar disumbangkan semua hartanya. Umar 4.000 dinar. Lah yang menjadi pelajaran teng mriki niki pun kula bulan baleni ngaji teng Yogya teng Bojonegoro teng pundi-pundi. Tiang-tiang sahabat sing melarat, sing namung gadah segenggam kurma, sing duwe wedhus puru, sing duwe beras mung 2 kilo, niku melok perang. Bahkan wonten sahabat itu sing duwene mung kurma sitok. Niku dimut wong loro gentenan, sing penting melok derekno napa? Derekno napa? Yang menjadi pelajaran di sini adalah orang-orang miskin yang dengan visi besar, wau mun kula kritik, ora kere pasif tapi kere aktif. Niku mboten nate terbersit gawe rumus wong unta akeh jaran akeh sumbangane Utsman mbok yo disembelih nggo mayoran. Ben warek kah? Niku mboten. Mereka sepakat aset-aset yang disumbangkan karena perang niku nggih kangge alat perang. Misalnya alat perang riyen nggih panah, nggih jaran, nggih macam-macam tiga alat perang. Soal kemiskinan masing-masing ditanggung masing-masing. Sehingga dana besar perang ora entek nggo konsumsi ngurusi pikir-pikir niki. Mergo pikir-pikir niki menyelesaikan masalahnya sendiri ku eling-eling kene. Lho kula ben ate melarat, kula mboten niat ngritik wong melarat niki ben do tobat. Wis melarat ora wali nu rugi nggih kula kandhani sampeyan nggih. Mergo wis melarat kok mboten napa? Wali. Aja sampai sampean wis melarat mlebu kadal fakru ayakuna napa? Kufur. Niki rungokno tenan. Akhirnya kata sahabat sing ketika menuju Tabuk niku kurma setunggal dimutho. Pokoknya cukup gue energi. Sampeyan kula critani secara teori medis, teori gizi. Kenapa ada puasa? Puasa adalah mengembalikan fitrah orisinal manusia. Nggih, mengembalikan fitrah orisinal napa? Manusia. Manusia dengan sistem organ saraf yang miliaran itu sebetulnya bisa pulih tenaganya hanya dengan seteguk air. Disampai nak poso mulai subuh ngantos maghrib. Niku ngombe banyu sak gelas, kalian gedang goreng setunggal. Itu pulihnya sama dengan sing mangan wareg nganti glegek. Paham ya? Asal tidak sama sekali. Pulihnya itu sama. Nak ngoten tiang sing mangan kurma sitok, kalian sing mangan sego sak piring, cara perang tetep 50-50. Nggih, tetep napa? 50-50. Sami kalian tiang poso sing buka mok kurma sitok, ambek sing mangan sak piring. Sampeyan saiki padha-padha kai pedang kon perang. Niku tetep napa 50-50. Sing diharamno iku wisol kon poso terus. Mergo nak Rabu koblas dredeg-dredeg arek batok, paham nggih niki? Paham nggih? Lah nak kenyataane ngoten untuk perang besar wong gak perlu wareg. Sing nggawa kurma sak genggam ya wis cukup duwe energi untuk napa? Untuk napa? Perang. Paham ya? Tiang sakniki mboten. Bayangno apa-apa iku ideal, iso perang ra anak ndek dhuwit. Iso jihad ra anak awake dhewe cukup ning omah cukup apa-apa cukup. Padahal buktine nek apa-apa cukup mesti milih turu-turu tinggal delok TV. Tidak mungkin orang punya kecukupan segalanya kemudian punya orientasi jihad. Tetap wis oleh ngilani pangeran walau basatallahu rizqa li ibadi mesti kecenderungannya la bagau bil ardi. Kecenderungannya tetap angkuh. Dan ini rungokaken tenan. Sehingga melarate para sahabat itu tidak mengganggu visi-visi besar Nabi mengalahkan Romawi, mengalahkan pasukan Ahzab yang dari Mekah wonten kafir Mekah, saking Madinah wonten Yahudul Bani Nazir lan Nasara Nasr. Disebut Ahzab. Mergo wonten koalisi Yahudu Bani Nazir wa Quraidah, Nasara Najron ditambah napa kafir Mekah. Terus ditambah munafiku hadil ummah. Ini ku zaman Nabi wonten sekitar 300 kaum napa munafik. Niki. Paham ini rungokaken tenan. Saat ini sakit dengan analogi, sakit dengan kias. Misalnya acara kasus ngeten iki, kasus Mas Hafiz ngeten iki.
Umpama sing teko niku sampean hitung mawon, sing teko 500 wong utawa 200 wong. Ana wong sugih nyumbang 1 juta, setengah sugih setengah juta. Itu duit 1,5 juta niku nggo perpustakaan Pondok Gus Habib niku untuk kitab pirang-pirang. Tapi nak sing melarat gak urun blas yo ngekeki mangan niku ora wareg. Wis ora wareg gremeng. Wis teko ado-ado mangane muk tempe. Paham nggih? Coba kalau orang melarat ini tidak jadi beban. Ya rasa keimangan niat ngaji untuk ngaji. Niat ngaji kok kaitannya mbek napa? Berkah. Itu kan uang 1,5 juta entek nggo konsumsi, sementara perpustakaan pondok boten saged di. Jadi umpama zaman Nabi kok nerapno unta disembelih nggo mangan, iku ora iso perang, mergo kendaraan entek disembelih. Tapi mulai dulu orang-orang melarat zaman sahabat itu boten kepikiran ngoten niku boten. Mereka secara kesatria, ya Rasulullah saya ikut perang, kowe ndek apa kurma sak genggam, ya wis cukup. Niku boten dilek di matmut, mergo nak dilek entek. Lho sampean delok teng tafsir Sawi. Fakana ahaduhum yamusu niku mau napa? Dimut. Jadi boten dilek. Mau dimat. Jadi cara sampean kere poso ngoten gak ada kurma sitok, nak mbok lek cepet entek. Berbuka dimut, wae ngisak ra ditenaga napa? Dimut. Dan secara medis itu cukup memulihkan energi. Nah sampean percaya gini ku tiang sing buka kurma sitok ambek sing mangan wareg padha kei pedange utawa padha kei pistule kon perang terus tetap 50-50. Artinya tidak ada jaminan sing wareg mesti menang, enggak ada. Paham ya? Enggak ada. Lah nak ngoten marate para sahabat sing mangane ora wareg itu tidak menjadi problem per. Lah di sini ini